Waalaikumsalam. Lagu iki kuno tak eling-eling mok sitok tok. Apa? Bolang, wis barep teko bolang iki eling terus aku. Kowe, pancen hobi golek bolongan. Aku maune lagu iki Piye? dikepruki wong akeh aku. Lah kok iso? Dagelan tiba senggak. Heeh. Wayahe bolong aku kliru. Ulirumu piye? Bokong diamuk wong akeh. Bokong nggak diamuk wong akeh, bokong malah genah ge orang arah diamuk. Jenenge ancen yo asline yo bokong. Kok iso? Jenenge iku. Alhamdulillah. Alhamdulillah apa nek kowe kok alhamdulillah kok ndas lho cuk mas aku. Tenan awak dhewe iki entuk berkah tenan. Berkah apane? Awan selawat rak yo le. Heeh. Bengi langsung dijabahi diweki berkah. Berkah apa iki? Mudane nek kok iso. Saya sobek dak aku. Lah kok iso sobek? Dandanem penak ning kene ya ta ning garasi. Ya lah aku mau sobek. Lah sobek em. Dandan ora kadang wedhus aku. Kono iku apa? Ning ndi? Iku ning kono. Masuk janjanem ning kono. Heeh. Wong doro janjanem ning kene, Dik. Mulane aku ngalah. Aku dandane kene asline kudu rabet, kudu wedi, kudu isin. Lah wedimu ngopo isinmu ngopo? Malah dingeti makmur kabeh maksiat terus ndek mau aku kok. Ndi wong? Heh? Piyayine. Lha iku wis dikepli tangan. Ning aku matur Kowe kok nuwun. kenal, Dik? Aku iku wonge piye aja desa melangkori, Go. Angger omah. Tak enggoki. Iku jenenge ngemis kowe. Heh? Jajah desa melangkori angger omah mbok enggok iku jenenge kowe ngemis. Ya ora, Cah. Lah kok ora lha apa? Dagelan penak kok ngemis. Lah iku mangare jajah desa melangkori. Jajah desa milangkori. Angger omah. Tak enggoki. Lah ya iku jenenge ngemis. Lah ya tekan omah kok tak enggoki kabeh iku lah apa? Maksude ya ora ngono. Maksude piye? Golek pas seduluran. Lah ngono lah. Iki mau kudune matur nuwun. Matur nuwun apa neh iki? Sore mau diwereki daharan. Iya. Ya ta walah sewambele jan juas tenan. Oh wedhus. Aku kenalan mau dak takok resepe. Iya, Kamu kok iki lombok dak larang. Iya. Walah Bu iki lombok larang kok pedese ngene ra entek akeh ora ngono. Lah sing duwe omah iki wong lomo, Dik, ora eman kok. Atik model piye nek senengane sambel iku tetep digolekno lombok sing larang. Ning sing pinter iku sing masak. Lah sing masak kok bisa pinter. Alah lomboke ora akeh Mas nak mau nganggo lombok 3 iji. Lambem lombok 3 iji nggo nyambeli wong sak ketopran tok iki 100 lho, Dik. Ana resepe. Ya resepe piye? Anak takok resepe napa ngagem napa? Ora ngono. Bawange aja lali, brambange aja lali. Aja lali ya iku jenenge kapan sambel ya ngono. Lomboke aja akeh 3 liter. Lombok 3 liter iku kanggo nyambelno wong sak Ya, ketoprak iki. Sing mare pedes ambek sing penting. Apa? Remasone 3 pat. Apa? Resep apa?
Bawang Brambang aja lali. Brambang aja lali. Ya ta. Ya. Lomboke aja akeh-akeh telung bintir. Lomboke telung bintir kok iso pedes nyukupi wong kanggo wong sak ketoprak. Aja nganti lali wek remason ketelumpat. Lah ya wetengku mules kabeh iki mati. Lho, iki perkara remason tok lambem. Lah kene. Lah nek kurang pedes ora usah remason. Apa? Sak ketoprakan kon jejer-jejer ngono nek kurang pedes nggo sandal sing di omah. Lah Bar mangan tuwap iki sandal tewes ngono pedes. Nesu. Lah kok ora nesu piye ana sambel nek kaya remason niku ndak. Lah jajal nek gak kocok ndak pedes kok iso. Sing di omah iki tenanan, Dik. Pak sinten Pak Ali. Pak Ali luar biasa. Luar biasane piye? Ketoroni nek piyayine iki grapyak semanak. Golek sedulur pirang-pirang contone duwe gawe. Mang aku mlebu omahe Dik iku beras tumpuk-tumpuk. Wah, kok percaya aku acah. Kandhani kok. Disengkuyung para tangga teparo para sanang kandhang. Lho iki mang yo padha gulane tumpuk-tumpuk. Jan jos. Wah, istimewa aku mlebu rono. Mlebu rono. Lomane ra karuan. Aku kepethuk bojone Pak Ali. Bu sapa kok lali aku mau jenenge? Bu Bu Puput. Puput. Lho Mas Deni, anu lan apa lah niki kok berase kok kathah le Bu aku ya Nek takok karo Bu Puput. Takok Bu Puput. Piye? Terus Bu Puput nyauri ya apik kok. Nek nyauri piye, Mas? Ah, gampil ajeng betong. Ana mangke apikane ajeng beto sak-sak nggih monggo. Lah Bu Puput. Puput iku mah ora gumun tarek kiai niku lomo kok. gulane kok nggih sami kathah ngoten. Gulane ya tumpukan. Lah nek ajeng monggo nek ajeng beto sak-sak nggih kula aturi. Nek cakok lomo men Bu Puput ae sangka. Pak Ali kok nguri semaur. Ya nyauri. Ya nyauri. Nek nyauri piye? Apa meneh kok sak-sak le Bu. Heeh. Mas Deni kepengin beto sakol brondol iku lho tak kongkon gawa. Pak Puput Mas. Pak Ali. Ning ana ninge ngurine wis paling nyelekit omongane Pak Ali. Ning apa? Nek pas regane. Sik. Kon gawa sak-sak karo Bu Puput. Pak Ali nyauri. Nyauri piye? Apa meneh kok sak-sak le Bu. Heeh. Sakol brondol nek ape dibuka Mas Deni tak aturno. Lomo. Ning Ning nyelekit omongan. nyelekit. Nek cocok regane. Alah mbak bakal beras ta apa kok iso kok nek cocok regane iki lho kok. Kandhani. Ya ora ngono kok iso. Ning aku yakin nama krungu saking Pak Ali. Pak Ali sing ngendikan. Wes Mas Deni kok gawani kok patang sak. Wah, alah Pak Ali kok karo aku besti. Diweki gratis ora usah dipungut biaya. Besti Pak Ali karo aku rumangsam. Ning Kok ana iki? ana Apa iki? pikul kok kene teko Pati. Kan ndak Pati ya. Pikul. Lambemu. Lah dene Urung tekan omah klenger sik. Kok iso? patang sak kok. Eh, Jare pengen beras kok iso. iki netake putrane ingkang asma. Wah itu tulisannya Arab ta, kok cuwili-cuwili kok kene. Dek Rafi. Dek Rafi. Nah, Dek Rafi ya ta. Rafi. Iki digadang-gadang kaya damar wulan. Kaya damar wulan. Iso dadi ratu. Ratu sing dimaksud iki ya ratu ning lingkungane, ratu ning keluargane mbesok. Somben ya iso dadi ratu sing iso mendem jero mikul dhuwur asmane wong tuwa. Kata-kata kuwi apa tak contoh? Lho kok aku contoh iki? Somben Pak aku nek mati apa tak pikul wong angku-angkuan 5 kok mendemku kok 5 meter lah. Iku mikul dhuwur mendem jero iku ora teges mikul kok mikul dhuwur mendem jero niku ora ngono. Aku yo dhuwur Iku ora teges ngono ya, Dik. Dik kok iso. Maksudnya piye? Mikul dhuwur kuwi iso nggawa jenenge wong tuwa iku apik, harum. Alah, kowe kok omong ora pas blas. Ora pas piye lah. Mas Rafi iki isih cilik. Heeh. Lah saiki bapake Pak Ali ku yo gedhe. Heeh. Mbok kon mikul apa kuat? Aneh wong iki. Omongan ora padha mahasiswane yo angel. Gayante mahasiswa to. Ora. Ora ngono. Lah kowe? Ora. Lah ya ora padha mahasiswane lah pokok nesu. Padha orane jenenge kok. Lah iya. Ning ora ngono. Piye, Dik? Panjenengane adi sedikitan Dik Rafi. Adik Rafi. Asma Kinarya Joko. Eleh gaya mat asma Kinarya Joko. Bedok lho, Mas. Iya ya. Iki saya gawat malewat-liwat lho. Iki omongan tuwek. Berarti kowe artine roh, Dik. Ya roh. Rene Bocah iki tenanan apa ora? aja mbok delok usiaku sing isih balia. Lho, Apa Bali tae Bali ya. Wah ya iku. Terus piye? Ono artine. Dik Rafi. Ah, iku hurufe opae.
RAFI. RAFI pertama huruf apa Mas? R. R rajin orangnya. Lho, Dek Rafi ku rajin ibadah, rajin sinau. Iya ta ora lagi. Lho tenan. Tenanan po. Cah Iku R. A. Akan membawa keluarganya lebih harum. Apa nih semua? Namanya harum. Ndak ngono adik kok. Wangel ketokan kuwi. Iku A. Iku sing F. F. Falsafat agamanya tinggi. Jiwa religiusnya dur. Wah iki omongan tuwek iki. Lah rumangsam teko falsafat barang kok. Wah ngeri ana falsafat agama iku maksudnya terus kepiye? Malah wis go. Lah nek terus sing I. Ini sudah balik, sudah wajib untuk balik ibadah. Sik balik iku. Baliknya garo. Garo. Bahasa tidak mau balik ajengnya. Ya, lah iku aku. Sapa jenenge mau Dek Rafi? Saiki kowe bentenan aku bar mumet tok. Lho. Pak Ali. Lho. Pak Ali ya? Lah Pak Ali yo gampang. Saiki jajal ALI 3 tok. Alah anggere ono line wis gampang. Lambem genano kok ono line gampang. Pak Ali iki isine ono apa? Yo A karo li ngono kok. Astagfirullah. Hurufe mok kan ALI. Lah iya diwaca Ali. Pak Ali ku jenenge aku lho lanang duwe. Apa kok pel nganggur iku? Pelem ning omah gedhi ngono lho Mas. Saiki kok ilate lunyune ngono berarti Pak Ali aku lho wong lanang duwe pelem ning omah iku lho gedhi. Wah tewas aku ndredeg. Ora Pak Ali. Pak Ali Sing kang garo namanya Bu Puput. Ayo kowe. Bu Puput ngartekno kaya kowe. Iya, Cak. Nah yo tetep apal nah. Isine Bu Puput ana apa? Lho isine Bu Puput yo sembarang ping adik. Apa iki? Ono usus, ono jeroan iku dik paru-paru. Ono. Maksudnya lah. Lha Puput hurufe apa ae? lha maau takonmu piye? Isine Bu Puput. Lah iya isine Bu Puput kok tambah takono kadono kabeh kowe. Maksudnya ngene lho, Mas. Piye? Asmane kan Bu Puput. Bu Puput. Puput itu hurufnya apa saja? PUPUT. Diwaca Puput. hurufe PUPUT. dawane Puput. eko 5 jam kok ben karo wanek Jawa. Lah kek jare takok Jawa. Artine kok iso. Artine yo gampang nek aku iki. Piye jajal sik? Bu Puput ah. Puput PUPUT. Ya Bu. P. P putrane Bu Puput. Heeh. P lho. Iya. Putrane Bu Puput nek dititanke nanggap ketoprak agung budaya. Lah utek yo mletek ngono jebule kok. Meletik bertabrak truk dingi ora cangkemem ku. Utek mbok meletik-meletik. Pinter Lah maksudnya. dak ngono ah. Yang pertama no Iya, P. Kedua no U. Untuk itu putrane Bu Puput nek ditan dicekak ketoprak agung budaya. Agung budaya. Ya. Apik. Yang pertama no kedua U. TP nek. Nah, padahal hari ini ketoprak agung budaya. Agung budaya. Iya. Uneh. Untuk itu marilah warga Bedok melihat ketoprak agung budaya. Kok agung budaya entok lah. Kandhane kok. Yang terakhir ono T. Tapi pada hari ini ketoprak Agung budaya ngono kok iso. walang wong bukan ngartekno ubang-ubengan kaya Lah kok agung budaya kok. sing penting dongane awake dhewe kanggo putrane Pak Ali Bu Puput. Adik Rafi Ya. ya iku sing apik. Muga dadi putra sing bejo donya akhirat. Amin. Yo amin. Amin. Ndak ngono. Amin. Iki awake dhewe wong loro. Sing kandha wong 5 sapa? Aku iki ape ngomong. Yo tak Awake dhewe iki wong loro. Iya. Lah padahal lunga ka omah iku ya Pak Am katut. Sapa? Pak Am. Endi le wong le? Alah sing bededek iku lho. Kok bar dikomplikon. Lah iki wong kene ngendi kok tekan kene kene. Kentir katut angin. Wis sampai jam 2:30 lho padahal kok iso ora tekan kene-kene iki. Jam piro? Jam piro? Alah kok iso mulak man to. Apa? Wong jam mbok gadekno terus ae kowe iku kok. Tak kandhani. Iki lho alah teko-teko malah pengandani. Gajah Gajah, kalau kandhani. Yakin tenan. Piye? Aku sore mau jane wis ora iso kumpul kowe. Kowe kene ngopo kok sok ora iso kumpul? Kowe aja medeni kancamu lho kowe iki. Yakin tenan. Aku sore ketoprak bar ame sobo masjid sholat. Salat. Wong aku wong Islam. Oh, aku yo salat bareng. Lho rumah sambiye
Iya. Batin Gaya. aku wong Islam, batin aku iku sapa masjid salat. Apik nek ngono. Jujune kok aku roh tulisan. Ora roh tulisan jane aku wis mati. Lho kok iso ku piye? Lah ngape salat kok ora tulisane ora ora tulisan pe mati ku. Aku lagi ameh mlebu dilarani masjid ana tulisane. Tulisane piye? Sing nggawa HP dipateni. Aku nggawa HP. Nek dipateni piye? Aku balik ke situ salat. Ape baka wong iki. Iki yakin. Lha iki tuwek kok bodho ora karuan. Lho aku iki maca tulisan. Yang bawa HP harap dipateni. Lah iya, Dari kudu iku ora teges kowe mlebu masjid ape dipateni perkara nggo HP iki ora, Blok. gini. HP sing dipateni ben ora ganggu wong salat. Tulisane ora ngono kok. Tulisane piye? Yang bawa HP dipateni. Lah aku bawa HP dipateni piye? Alah, iku tegese Piye? sing nggo HP dipateni, HP-ne kudu sing dipateni ora kowe sing dipateni. Ben Blok. wong sing salat ning kono kusuk. Kusuk. Dadi ora aku sing dipateni. Lah aku sing dipateni. Puasan aku wedi terus aku metu samping masjid. sampai masjid. Melipir nang karep. Ben ora roh tulisan iku mang pedine dipateni. Heeh. Lalah arep mlebu nggon wudu. Iya. Ana tulisane. Iya. Jagalah kebersihan. Lu kok kurang penggehan men aku. Kok kon jogo kebersihan kok bayar aku piro? Urusan iki le paham jelasno. Aduh, Urusan. Piye ki mau piye? aku arep mlebu nggon wudu. Heeh. Lalah ana tulisane. Jagalah kebersihan. Jagalah kebersihan. Lu aku kok kon jogo kebersihan tempat sampah bayar aku piro? Ini lho Pak, Piye? masjid itu tempat suci, tempatnya wong ibadah. Heeh. Iya tak. Kan nek mlebu kon resik-resik ngono lho. Lho ndak kok aku piro kon resik-resik ning kono? Iki ya kaya jelasno ya padha ae. Kudu mlebu kok kon resik-resik iku piye? Jagalah kebersihan iku artine ning kono iku nggon masjid iku nggon suci. Wah, Nah, kowe ora oleh kotor ning kono. Kliru kowe. Alah, kok iso kliru piye? Suci nek omah gak ning masjid iki. Ngene lho. Ayo melu aku sedelokno piye? Lha apa? Lambem tak silai tak ceprotne ning kono lho. Aku ki ngomong kok kowe kok ngamuk. Tempat yang suci ora oleh dikotori. kowe gak oleh ngrusain ning kono wis ngiring ngono. Wis terusoi sapa wong aku nek ora meh salat kok. Maksude iki ngono, Bloh, maksude. Dadine iku mang ora kok jaga Ora. Gak tak Kok iso? Puasan aku wedi. Lah iya, Bareng aku terus bar wudu mlebu masjid. mlebu masjid. Yo ono tulisane masjid kok kakean tulisan. Kamu Aku lho gregeten ah. Kamu protes. Lah tuh masjid kok kakean Lah, tulisan. tulisane piye nah? Yang bawa sandal harap dilepas. Apik no. Apik priye? Aku diamuk tukang masjid lho kok. Lah wis mbok lepasno. Sandal tak copot, aku mlumpati tulisan tok. Sandal tak nggone tekan ngene jero masjid. Gusti jogo masjid ngamuk. Iki ora ngam. Kowe ora keprok sapu ini ora sepiro wae. Lah kowe kon nesu lah. Maksude harap sandal harap dilepas ki sandal yo lepas ning nggon kono kuwi. Batas suci. Batas suci. Iku wis le. Lho lha apa kok kowe mlebu mbok nggon neh? Lah iki mah tulisane wis tak lumpati dak wis ora ijak karo iku ah. Nah, ngene lho. Nggih. Ayo melu aku sedelok. Endi? Lulutan bareng ayo biar. Nesunan kowe aku iki ngomong apa anane ya. Ya maksudnya ku batas suci, Pak. Jebule mlebu masjid iku rekoso. Rekasane. Wong ameh munggah swarga iku golek angel ya. Ono salat, ono sembarang dina. Mulane aku wis mau mlebu swarga sampeyan. Amin. Iki tak amin iki. Ngomong amlek lho. Aku Kowe aja medeni wong lho kowe iki. Lah mlebu swarga Lho kowe rekasane. ngawur. Lho kowe kok iso mlebu swarga ya kowe mlebu ndi? Cita-citane wong Islam kok benek mati Lho munggah enggak swarga. Ora wong Islam tok. Apa? Kabeh menungso sing ning alam donya iki sok ben nek ninggal. Yo, nek ditimbali Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dene. Iku mesti kepengin munggah swarga. Lah kok iso pengen munggah ndi kowe? Goblok iku wong kok seneng munggah swarga. Iki wong sing jenenge ora gelem mbut gawe wong keset iku jenenge. Ning kono nikmat yang sebenarnya, Ah, Bos. goblok. Lah kok iso keset tuh? Lah kok ora keset ora gelem regawe enak mlebu neraka iso regawe. Lho kok kepengin mlebu neraka kowe? Lho rumah sam piye? Mlebu neraka iki iso nyambut gawe. Lho kok iso mbut gawe? Ning neraka awane piye? Panas. Lah iya nek kon adol es apa gelem regane to duwe. Waduh. Ning rokok adol es ah. Eh, Lah kelek kuat es ning ndi? lho carane ale. Carane? Supaya nek aku mati iku cawi sikolkas ning jero kubur ya.
Kowe kok aneh-aneh gawe. Nggo kulkas. Gawe apa lah? Saiki iso umpama kowe wis dicawi si kulkas ning jero kubur. Padahal kulkas iki kudu ana listrike. Lek carane ngecupno kulkas ning endi? Kowe iki do goblok apa piye? Kok cepet ro kemape. Kuburan saiki ku akeh listrike diwenehi setrum. Ini tak kandhani anak-anakku putuku. Supaya nek aku mati kayak kabel juga kogone setrum dhuwur lebokno ning jero ngono. Wah, tak dongakno nyetrum irungem terus bosok ping dindho kowe. Iki regawe kok. Aja ngono Kok iso? kok. Lah nek kowe mlebu swarga rasane piye? Penak. Lho, kasur babut karek nggoni. Widodari nunggoni apa-apa cepak. Kowe tau kok kono? Urung. Lah iya kok mbok omongno. Iya ya Dik ya, awake dhewe ora tau nek. Ora tau padha ngomong iki lho. Jare Mulane Pak aku moh gambar kene urung tau do kok kono. Lah kowe tau ning neraka. Lah nek neraka iku jarene, yo jarene. ning rokok ta piye? Lho nek neraka balane akeh le. Sopo ae? Wong wedok-wedok ayu-ayu balane weruh ora trimo Sopo wedok ayu-ayu sopo ae? Sopo iku? Balane PK begengke ora bener. Alah, kok iso. Ngono ae. Ning Lah nek ning neraka swarga neraka, Pak. Asine ku kurang mlebu swarga. lah kok iso? Lho, swarga ki ngaji, salat tak iya ta? Salat iki bayar ta ora? Enggak. Ngaji bayar ta ora? Enggak. Wong selawatan bayar ta ora? Gratis aja. Enggak ora bayar lah. Iya. Ning beda neraka regane larang. Mosok iso? Enggak percaya kowe? Apa ya? Minuman regane pira? Dik sak botol aku iki tuku 85 ya, Dik. Wah, balane bakale ning neraka. Bang saiki nek penyanyi. Tadi aku ngerem Dik karo PK entek 105 juta. Lho, malah juta-jutaan. Mulane murah swarga. Lah nek swarga kok murah ae ki mang. Lah ya kok mau ora bayar sembarang genah. Salat, Heeh. ibadah. Lah nek kira-kira ngono ya golek ae. Golek apa neh? Sing kira wong ngamali aku. Ning swarga iki kuncine wis ketok moto kok. Lho, kuncine swarga aku ora, mulane aku ora salat ora apa iku ora kuncine. Lah kuncine apa ning swarga iku? Lho ora tau dungu apa piye? Lha apa? Dirahasiakno lho iki. Lho ale Pak Kyai gak ro. Gak ora kunci swarga iki, kunci swarga iki apa? Aku cek kira tau do nyimak iku. Iya re. Nek surup payah magrib. Iku didono. Piye? Kuncine swarga. La ilaha illallah. Kuncine swarga. La ilaha illallah kuncine swarga le. Sampe rasa salat ku anggere kuku cekli terus yo mlebu swarga. Kok iso? Lah nek ora diimbangi kelakuan sing apik, perbuatan sing apik ya bosok sidane kok. Dadine ora Lah iso. salah ora iso. Wis ngene ae lho, Ora Dik. ini kebak neraka. Ayo iki mumpung ditenggani tesih wonten bunda-bunda ngene awake dhewe ya wis nyameni iki. Wis setengah telu. Ayo diaturi lelagon iki maulah ya ana pamundutan pamundutan. saking Kudus luar biasa kanca-kanca Kudus Mas Pademangan. saking Mas Dono Terban Kok iki sene kene ora? wah tasih ngenteni kasih sarampunge rombongan rong mobil iki wau saking Kudus matur suwun. Kok ora kompak ya, Pak? Kuning-kuning kabeh ora. Alah sik ora kompak ya kowe ae le. Ceprot lambe Kok apa? iso? Wong tuwa bakali ya iki. Angger. Ora kompak ya, Pak? Jarek gowo ora mbok gowo jare wong tuwa bojal. Lho Bu, kari Bu, jamu aku kok iso. Ayo Apa mau Tali ning tampar ta apa mau sing ngene cah. talining Tali ning asmara. asmara pamundutan saking Mas Dono. Saking Terban. Dongeng panuwun nggih Mas. Nggih. Tasih purun nenggani. Pandemen Kudus wau hadir sedanten wonten Mbah kaya CS. Adi Kundan lain-lain luar biasa. ning sesuk Mas Dono tak kandhani. Apa? Aja marani aja nututi ketoprak agung budaya. Lho iku penggemar setia lho, Agak Pak. ngono kowe iki kok mengam lah. Lah penggemar setiane sesuk tetep tak penging. Lah kok mbok penging? Lah ketoprak-ketoprak ya meteburin agunge. Kok iso? Ayo. Tak tebak jor. Ayo. Mangga. Nah. Oh ngenteni Mas Katro.
kagem sing sepo-sepo iki mau pamundutan iramane kok do dangdut ae. Aku tak njajal ngicipi langgam. Kagem sedaya kemawon ingkang tasih wonten mriki. Lah iki kanggo lelekan. Golek-lekan Sesore utuh mau ya dangdutan. Piyai kene yo budaya kok sami mawon. Lah iya, tak aturi wuyung. Kagem sedaya kemawon ingkang tasih wonten mriki nggih. Nah. Halo jandaku. Ana Bib. Dek aku prawan kabeh kok. Hah? Dek aku prawan kabeh. Lho liya udak ya jandaku to. Mosok setengah iku ya perawan. Hah? Sing nguri ya. Mas Dono ki ya Lho iku mau lanang. Mas sepinten ting-tinganipun Mas? Yo sak ndastek lho kira-kira iku. Halo. Aku apa muni? Rembulane sumunar ndatari Ora enek ngapusi wong. iki wis dalu wis esuk ayo tak di plas pisan lintang-lintang anggap tak itawang pating sumu narja yane wanciratri waslarot swara angin sumribit ngibit sang saya gegerit mana wong kang nandang wuyung ketaman loro asmara paribasan wilangan songolan kalih mugi welas omring kula semoga larane
dipun katuraken kalau wau iku mau pamundutan sing setunggal saking dulur lanang Mas Dono nggih saking Kudus iki karo Nganti mopo. ah iya to ya wong